mulai mancing awak kesel, terus adus saleh terus metu golek kancane, golek sak setel nih, terus dombe bareng-bareng. Adile kambu alkohol mesti awak penak enteng rodok ngelukur-ukur nih, iki metu enak ngono. Aja lali awake dhewe urip nang donya mek mampir ngombe los. Ingat apa pepatah wong biyen, urip pisan iki dige happy, urip pisan iki mek mampir ngombe terus minum los happy, ngluyur penak, pemerasir ngluyur diturokne tangi turu awak ya enteng ya penak, kerja semangat neh. Los minum biasa setelah dina pe budal delok tontonan orkes apa elektron kuwi ngombe dhisik, bar ngombe kuwi terus budal terus kok nang ngarep genjot joget kok ene cah njaba joget yo kuwi tonyo nih keroyo akhirnya. Tapi grupku kuat sampai cah njaba ene juga keroyo kuwi caruk mendem mergane. Terus akhirnya aku tahu dikeroyo ene cah 15 tenanan keroyo cah 15 tak depijen dadine keroyo tawur tang iki tonyel tang wis gak mundur ya sebab